gak ngonek sikil. Endi? Lho ngono kok iki. Endi akeh endi ta? Kae to. Silat iki. Apa to? Silat. Silat bekas pingi to. Nah, nek coba nek sikilmu pasien ora ndek pitik. Rene. Endi to? Depi. Oh, silat iki ta. Ya Allah, kesel. Ngono ya jare sini ya gur ngarit ngono. Nek ndak ya ini ro balik ta ngono lagi mutai. Mi tapi susun nih. Karena menek. Halah dabul. Gedul. Ngarit budal jam 11 aku. Terus iki arep tawon mulih kok ngono. Mari. Ngono kuwi iso Buncis. iso pisan. Delok. Lah wis disu tami wis yo. Halah iki Ngono banyu disuwi. Lah jenenge wong setia. menyek. Dene ra kok. Ya dipasang kraning kene kan penak kalau wis dipatelah. Ora dolan. Botol mustaqim. Wong mbahmu lho Dap. Dabrus kaya Ngawur buncis lagi entuk separo iki. Ha iki mau. Ya alhamdulillah. Ya alhamdulillah wong penggane rono-rono. Rono rene. Sing kono kuwi. Iya. Buncis. Oh, sama ro lewat kono ya, Kang. Sing kulon. Angel kon Mbak. Saiki ora enek angele. Wong disasak kabeh kok. Heh. Digerasak sampai judul kono lho. Iya tapi saya pengen Yo yo. anu kayak gampang turun-turun. Iya, tapi saiki penak maksudnya gak jemek lho, Kang. Njukuki telak wedhus digawe. Buncis 1000 gejikan kok ora yo akeh kan. Wih, yo oke to. Apa nek sekintal ya, Kang? Gejikan isine dua lho. Ya anak sing siji barang. Tapi jarang, akeh 2, 3 malah akeh. Sirotol mustaqim lho. Halah iki siratal mustaqim ae. Jalan sirotol mustaqim ki karo kiai pinter. Pinter lagi dabul. Aku main. Heh. Hati-hati. Ya nyolong sukete, Wis iki apa ya? diinjiri. Apa ngendi? Ya wonge to. Ya apa? Enggak ya wong-wong kuwi ngendi. Wong arek ngendi. Terus Karo sing gaduh dibalik neng. Lho, belanya apa? Saiki apa enak oh gelem gaduh. Jere saiki jere bojone kuwi wis opene dhewe ae ngono. oh. Kene diinjiri etan diinjiri jarene. Kok gelemen anu bati beleken. Dadi aku ngerti sing lor. Lah ora ngerti nek belek teriak piye. Kelip-lilip apa belakan kok ngenyek. Ngandel ya aku wis. Aku mbrobos karo mis wong. Aku mengandaki karo Pak Kaji demi Allah. Kaji sapa? Kaji Yakimin. Oh, iya apa? Tak ngomong. Ndita. Kaji Yakin Kaji Suki. Oh iya iki pas kaji. Kayak nganu cerane kayak bibit. Sesuk lek jero emang gombel aku entuk jatah lho. Iya. Aku mangane wis Gak duit telu. Mangane saiki terus. mertelu. Anu, mringin-mringin. Aku soalnya melu urun mes iki. Engko tak setor Ibu Kaji. Aku nek setor Ibu Kaji. Soalnya enek sawape Pandungak. Ngono kae. Sawah Pandungak. Alah. Aku seneng aku ngaji-kaji ini piye. Ya berarti ya alhamdulillah semono melok dikaji. Sampean 40 jemuah ora pedhot padha karo munggah kaji lho, Kang. Lah aku mosok tau pedhot ya. Lah iya. Berarti wis kaji lah, Kang. Biji berarti iki. Lah iya aku kan wis mulai serbanan putih. Serban hadiah. Iya. Tinggal tuku kupluk putih ya. Aku mana dulu. Dap sesuk tukono kupluk putih, Dap. Ning pasar. Oh iya, Dap. Putih ngundarane anu manuk kaji dipesangi jaring lagi odoan. Tapi lah 40 hari
Masih 40 Jumat Kalau iya, enggak pedot daripada karo kaji. Aku iso paten nyampe yo ngerti maknane kowe iki ora ngerti aku. Rezekine akeh. Rezekine panggah duwe. Sampean urung enek 40 Jumat sampean kan. Mangkane ra tau ora nyang udane ya budal. Lah. Kuwi sing minggu kuwi kadang nyang kadang ora saiki. Aku nyong terus. Alah anak pedote. Nyang apa to ya ya. Kuwi ki nyang terus piye to ya ya. Nanti enggak nyang. Tahu. Ora nyang pisan. Lembur kuwi. Asline demi apa to, Lek? Asline demi apa? Ya demi kenempuh masa depan. Ora kok demi mangane ya. Ya demi mangan barang. Ora. Alah, kancane digawe mangan sampean ora ya gemreneng. Ora. Ya aku kok ngomah urung mangan. Ora. Syukurilah Apa syukurilah? Wong ning syukurilah wa ilah ilahi. Oh, omong wis ra. Ora iso. Aku makan. Makane kebon karo nganu lek sampean renek nganu, ndang celuk lek nganu lek wiji ngene ngono. Bedabul. Junjung aku kok. Aku kaya bisa sabar oke. Kaji juga ikut kan. Yakin men. Endi to? Kaji suke sing ndi to, Mae? Wong tuane sur. Oh, kita balik desa kita. Sampean karo ngene nganu ngene nur. Alhamdulillah. Saiki. Tapi tak campuri makna santri lah. Alhamdulillah. Ora. Kuwi ngangkut nyoloken. Nyoloken. Ya alhamdulillah ngene nek ana kondisi di alhamdulillah. Iya lah. Kurang yakin nek ngomong alhamdulillah. Apa disauri alhamdulillah ngono kuwi. Dene iki enggak ngopo saya. Karo gini lho gini Pak. Nganti. Pak Iji kok gara-gara gitu Pak Iji ngono kan kan. Oh ya, kaji ngono. Sampean gek terus nganu sering gawe jubah lho, Kang. Ora kok jubah yo serban wong ngene kaji Darto. Mulai lho. Tukakna Dap, sing putih Dap. Sampean nyeluk Darto saiki apa? Mbuh. Supat Aku dingi. Ya ji ngono. Dingi ki ya ngono lho kaya penak eran ya mi. Nyapa? Aku ngene ning pasar. Nonton. Enten takwa to. Oh wonten kula niku nek Jumatan nek mboten putih mboten rega nggih niku niku napa nyuwun pembersihane anu badan sampean mboten ngoten putih niku seragam sae. Mensucikan diri. Kan tuku putih nang. Kaya tuku sarung-sarung pun turah-turah sarung kula pun 8 aku ya ngono. Bah lek sarung akeh tenan trae. Sarung kula pun 8. Nah, kula nek tumbane mboten teng niku lho. Ndang isuh to. Endi kae lho, ngendi lho. Kula mboten tumbas sarung 8 hadiah sedaya. Mboten. Kula kan nganu kae, Larasati. Demi Allah Larasati. Iku. Apa ya to, Dap? Iya Salah Larasati. Gendeng. Terus sing abangne kae. Aku pengen tuku Nang nggih. sarung sing rupane putih kae. Kae wis elek. Ya hadiah iki wong tak gawe. Tapi sing kok ngene Darto iki apik lho. Empuk paling ya kudu Wadimor motif Padang. Kudu mangga. Mangga mbek Wadimor apa ndi? Ya mangga kemi kowe kok jan. Lah teku kae sing putih kan mangga, Mang. Lah aku ora tau nganu sarung. Teku sing ngene putih kae kan mangga. Ya api mangga ini. Terus sing abang kae gajah jiplong apa ya gajah duduk kae. Aku mangga ya. Sing abang malah kaine apik lho kae. Iya kae apik to. Gajah duduk. Mangga ya miripnya. Kang golek Wadimor ki apik. Sing paling apik sarung trae BSH. Ya api mangga. BSH larang, Kang. BSH kuwi 1.500.000, Kang. Ayo,
Piye? Aku sing abang biyen 220. Ya, 220 nek biasa 1.500.000 kuwi lho. Mang tahun lah piye mang tahun. Enggak umum. Sing abang ora abang kuandel. Tapi didemek Terakhir sarung paling apik sementara ini BSH, tapi sing asli lho. Lah kowe anake Alfiah makane tukune BSH wong Lamongan. Kemawan. biasa iki sarjana hukum sing BSH. BSH. Mbuh kok nyapa kok iso larang BSH. Tra ning nganu Lamongan sarunge sing nomor 1 sarung sih. sakmono kuwi sing gawe utu kelasku. Sing gawe. Ya kelas Darto. Nah. Aku ya eman-eman to tuku sarung 1.500. Karena tuku pedah sawah. Lah ndek jan duwe dhuwit ngunduh jeruk ora tuku pedasah pasan anu kelingan yo nyapa ora tuku pedah. Aku ora pedah elek. Ala rasa mung garane duit. Nah ning anu. Dak sapa? Nah ning sulis ora oleh. Menol wis ora ngene. Oh. Siapi. Si ursine ora ngene. Tapi ngene katirin kok ora. Enggak. Ora, wis barene. Paling wis ora oleh to diamuk sulis ora dibalik. Mbahmu ngedabul. Ala wong Devi ora tau adus. Ora urung atus dicake. Mah aku mana. Tapi tak koni butuh kuwi nek ati dijamu jam sapa kok. Bengi? Yo. Ala bar misa kadang. Ya kan bar ngisar 10. Lah istene jam 8. Lha opo ya ngono lagi adus? Bombah. Ora. Beda ora ndek mesin cuci ta? Tukokno to, Kang. Ora gelem. Anune. Wedi bayar listrike larang. Lah ora. Wong ngasih sore lampu dipateni kabeh kaya. Wis tak omongi to. Omah ngarep kae ge wis omah pinggir dhewe, jan metam-mejem bayi aku ngono. Ora ya ngarep. Tapi mburi non stop swidak. Ora ngandel. Swidak apane? Ya balone swidakan. Oh, adang kan. Pambengnya pi. Aku pengen anu. Panganan. Alon-alon aku ya meneng ae kan ketok. Tukang lampu sorot. Nyoroti jeruke. Hah? Ora ada jeruk. Kayak sopen. Nangko iki untuk keseran sing etane mbonge iki tak kon mbaku iki sepintal ya. Terus sing kawulane sok kemis kayak sepintal kae. Kuwi jujur tak gelem soalé anu lho Bu kadang kuwi jujur. Mboten anu itu napa murid baru iki buki 1000. Oh. Sok kemis. Ning pondok Blok Agung tak adol.